Patek. Oh. Kok kurang ajar banget. Hah? Kok wani-wanine awakmu iku? Wong nek kene iki babakane wong wadon sak mestine ya ngerti tata krama, kudu sopan santun lah ya kaya ngono. Dikandani plecam-plecem. Ora. Kowe iki ngerti apa dulu? Yen sing mbok gawe mepe jare iki mau aku. Lah ora apa wong ning kono iki mau ya watu gedhe watu ireng yung tak gawe mepe saben dinane. Ya pancen ora makaping-kaping ora mung sedina rong dina. Aku wis rada suwe nggonku lungguh ning papan kene. Ya lagi iki aku ketemu pawongan sing gawe saenake dhewe mepe gombalan luwe-luwe jare dipepe ning Cilak. Jare iki sapa to jane? Pangertenono aku iki Rara Blengo. Loro. Anake Demang, anake Lidah Dwarawati. Mengko yen kowe tak laporake bapakku. Ya mestine kowe iki kena bendung. Dengar. Bocah ayu kok dipek dhewe iki piye? Alah dadak kadangku kaya ngono aku patrape wong yen duwe kelakuan ala iki ya mesti ngene iki. Apa pancen kowe iki durat moko apa piye? Yen durat muka dudu kene papan panggonane mestine golek wong sing donyane akeh mas-masane iki ora karu-karuan. Lah ning kene iki tujuane kuwi sejireh. Dengar. Aku tak tengkon ya. Jur sliramu sasuwene manggon ana Lidah Dwarawati. Ya, Wes ngerti apa durung yen Lidah Dwarawati iki wewengkoning Katemenggungan Surabaya. ya wis mestine aku iki ya mangerteni. Ala apa dadak kowe nyangkut pautno karo tlatake Surabaya barang dadak kaya wong kendel bae. Kendel iki aku takut. Bocah ayu kowe muring-muring tambah ayu ora. Lho kaya ngono iku. Mengko tau ndake wong kampung kewirangan lho kowe. Aja ngundang wong kampung iki butuhe mung aku karo sliramu. Lah kok dadak kaya ngono papan sepi kaya ngene. Dengar. Karo ramamu ya kuwi di Demang Dongkol nate dijak tindak neng Ketemenggungan Surabaya. Ya wis nate, yen aku sowan mrono iki ya wis ora mung sepisan ping pindho, ning ya tuwuk banget. Wis nate tepung apa durung karo sing manata cara ing Katemenggungan Surabaya. Oh, sing mbau reksana ing kono. Nah, sing nduweni panguwasa iki. Durung ning aku iki ya mestine iki ya umpama ketemu wonge ya angel banget lho Ya kisana. sampun yen mung kawula cilik kepengin ketemu karo si Temenggung Jengro. Ya sak mestine. Dengo, Ya, aja kaget no Cahayu ya. apa? Ora ana siji loro sing ngrembukan marang sliramu. Ya aku Temenggung Jengrono. Lepas menapa? Istana menapa ingkang bakal kula tampi monggo sak kersa panjenengan Temenggung Jayayono. Kula sampun lepas. Dengo. Sliramu ora duweni luput. Sing luput kuwi aku Temenggung Jengrono. Jalaran ning kene kuwi dudu papan panggonane wong priya. Ning tuju aku ki sesirih ning kene. Ya. Golek kamulyane. Waduh. Kok kados mekaten dhateng panjenengan. Menawi kula lepat ya panjenengan pitono kula boten menapa-menapa Temenggung Jayayono. Lingah. Senajan to sliramu ndak pidana pati. Iki sapa sing maikani? Wong sing duwe panguwasa kuwi. Ning dudu kuwi sing ndak karepake no Cahayu. Monggo kersa menawi panjenengan wilakaken menika. Ora, wis ora ndak pidana apa-apa, wis ngadep. Wis ngadep. Sampun wonten ngandhap mawon. Kula mau sing saged dhateng panjenengan. Kayak ngopo to kok
aja isin cah. Mung aku perlu tekon marang sliramu. Sliramu iki isih kenya apa wis diwengku dening priya? Kula menika tasih kenya tumenggo. Dadi sik prawan ya? Nggih. Yuh, halah. Ayo ora nyono to. Yen lidah Ndorowati gunung papan panggonane ana bocah ayu sing kaya ngene. Dadi sliramu ki kekembangane lidah Ndorowati. Bocah ayu kok dipek dhewe iki. Sampun memuji kula ingkang dados mekaten. Kula boten saged menapa-menapa. Ora ngono. Yen sliramu isih kenya atau isih prawan. Saupama iki tak pundhut garwa, tak jak mukti ngawi bawa ning Katenggungan. Surabaya ki priye no cah? Tumenggung Jayangkrana. Menapa inggih panjenengan menika boten lingsep menawi kula menika badhe dados garwa panjenengan. Menapa boten kathah piyantun putri wonten ing praja Surabaya menika ingkang luwes saking kula. Tumenggung. Bengok. Ora mung sajroning Katenggungan. Saka ing kabupaten ki bocah ayu ya ana. Putrane wong luhur kuwi ya akeh. Gandeng karo kahanan. Sing bisa ngluluhake pikirku lagi wae nggonku semedi ya mung sliramu. Mbok menawa iki wis antuk wangsite ing Jawata kang linangkung, aku kudu urip bebarengan marang sliramu kanggo ngusadani kawula ing Surabaya kene lho cah. Boten dalem sewu Tumenggung Jayangkrana. Menawi to panjenengan ngersakaken kula. Piye? Kula inggih barang kersa kemawon. Ananging nggih kanyatan urip kula menika nggih kados mekaten. Kula tiyang dusun ibarat kula menika tok-tok ajang bathok. Ibarat tunggak diudeng-udeng inggih menika lampan urip kula Tumenggung. Lingoh. Ora nganti tekan semono pamikiran. Terus pundi Tumenggung? Menapa leres ngendikan panjenengan dhateng kula? Yen kula kedahan garbini saderengipun kula menika dados kemanten. Aja nangis to. Heh? Senajana kowe nangis sedina kaping 7, heh? Samu barang wis kadung, heh? Ora kena dijupuk maneh. Mbok menawa iki pancen dedalane nggonku kudu bisa golek wisada kanggo ngusadani kawula ing Surabaya iki lantaran sliramu nok cah. Nanging Tumenggung Jayangkrana. Piye nok? Menawi toh kula menika sampun ngandhut mendah lingsenipun bapa kalih biyung kula wonten ing dalem. Kamangka bapa kalih biyung menika tiyang ingkang anggar gawe kawiyosan wonten ing tlatah Lidah Dwarawati. Aku dhewe wis mangerteni. Yen bapakmu ya biyungmu kuwi pancening Demang sing disungkani wong sak lidah Ndorowati. Senajan wis dongkol kuwi kawula ing kono kuwi kabeh sik padha sukuyut karo ramamu lan ibumu. Ning ngene nok ya. Yen kowe bali ora perlu wedi. Sepisan maneh mengko tak tutake nganti tekan omah. Boten Tumenggung. Piye? Kula boten bakal bali yen kula menika sampun ngandhut kados ngaten. Kula ajrih kalian bapa kalih biyung. Jure Kula menika panjenengan percaya kemawon wonten mriki. lah wong sing lara wae diurip-urip kok tambah jaluk mati iki. Neno. Mestine wong tuamu ya belum. Durung nate ya kuwi mantokake sliramu. Ning sliramu wis mandhut pasyaning pangeran. Mengko yen bali tanpa dak tutake, sak mestine sliramu kuwi tampa duka saka ramamu lan biyungmu. Aja kuwatir, mengko aku sing ngomong.
saestu menika. Ning sadurunge bali aku jokake banyu sing sumber kae. Saka njero sindang sing lagi metu kae. Sepisan maneh aku ndak ngomong marang sliramu. Inggih tumengkung Jaya. Sliramu wis mandhut pasyaning pangeran mbok menawa. Lairing ponang jabang bayi kuwi esuk ta sore. Yen kagum aku asmane ana sajroning cindhe. Ning yen wadon aku pasrah marang sliramu lan biyungmu. Kados mekaten. Ojo kesuwen. Nang Bali iki sampe entek pengarep-arepe biyungmu isih ana. Lajeng Tak tuntake saka mburi aja kuwatir kowe. kula ajrih yen panjenengan menika bakal mlenjani janji kalih. Yen nganti aku dura lak dosa ta aku marang sliramu. Kula rantos wonten ing dalem. Iki tak tuntake saka mburi ayo ae.